Gundul. Kepiye Ki Gareng kepiye? Iki ngono kepiye ta Pak Gundul? Aku lek ngenteni ngono kono nang sawah iki nganti suwene ra karuan. Lah jebulane kok nalah Bagong keturunan kene iki apa lali tugase? Apa sing diperintahno Kanjeng Rama marang Bagong Pak Gundul? Ngene lho Ki Gareng. Aku iki ngono wis tak kandhani Bagong lho. Bagong iku ya mbah piye. Nalikane di kandhani nalah jarene ngantuk iku ngono mau iku ya wis tak kandhani Ki Gareng. Ayo Gong dendang budal. Ki Gareng mestine wis nang kono. Ngono Ki Gareng. Iya. Ngene Pak Gundul. Kepiye Ki Gareng? Aku njaluk tulung marang awakmu gugahana Bagong. Siap Ki Gareng. Gong. Tangi Gong. Aduh. Lho. Kang Gareng. Bagong. Dalem Kang Gareng. Lagi kepiye ta Bagong? Kang Gareng aku ngenteni saka kadohan iki kok nganti suwene ra karuan jebul-jebulane Bagong nah keturunan kene Bagong. Ngene lho Kang Gareng. Aku sak temene ya wis ape mangkat. Tapi nan aku ngantuk Kang Gareng. Aku ngantuk. Ya maafin Kang Gareng. Ngene lho Ki Gareng ya. Bagong oleh ngantuk iki takjak bengi-bengi mantau situasi kondisi ngono Ki Gareng. Maksudnya piye Pak Gundul? Ngene iki musim tanduran. Tanduran awake dhewe iki ana ing Karang Kadempel. Piye mbah piye kudu disambangi ing jenenge tanduran. Lah ya maksudnya kepiye Pak Gundul? Iki ngono usum tikus Ki Gareng. Aku karo Bagong iki wis manto pas bengi ya Gong. Bener Dul, bener. Mulai ku ngene lho Kang Gareng. Aku pas iku bengi-bengi Kang Gareng. Karo Pak Dik Gundul iki aku manto jebul-jebule Kang Gareng parine sing lo salase sing ketoke padha tukuklek jebule Kang Gareng dirusak hama iku tikus Kang Gareng. Ngene Bagong dalem Kang Gareng. Pancen awake dhewe iki ngono netepi dawuhipun Kanjeng Rama supayane awake dhewe iku ngiteri ana ing kene iki. Tegese tembung ngiteri iku ya mantau situasi kondisi. Kepiye apike kepiye carane supayane awake dhewe iki padha apik-apik wae. Lah semono uga kepiye carane kepiye polahe awake dhewe supayane apa sing ditandur iki padha ora dadi sing ora kepenak. Ngene lho Ki Gareng ya. Aku iki ya piye ya? Ape kandha ya bingung. Sirahku pusing tujuh keliling muter-muter tetep bingung Ki Gareng. Kepiye wong aku iku ya jengene berusaha ya wis berusaha. Ikhtiar ya wis ikhtiar. Delalah iki dina iki taun pancene lagi ana sing kurang kepenak. Sawah aku sing ambane ngono ku Ki Gareng padha keterak sing jengene bocah ganteng. Tembung teges cah ganteng iki nang kene iku ya wabah tikus. Mulai saka iku Ki Gareng aku ya rada ngeluh rada ora rada tak bolak-balikke pikirku. Sepenting aku seger kuwarasan. Ngono Ki Gareng. Bener iku Pak Gundul. Bagong dalem Kang Gareng. Iya. Dadi awakmu iki mau keri marang tugasmu lan teledor apa sing mbok sak temene kudune mbok lakoni. Mergo iki mau kok sak temene winginane bengi wis padha mantau situasi kondisine kok Bagong. Iya Kang Gareng, pancen yo ngono.
Aku itu ya bengi ya Dul. Wis melihat dengan mata kepalaku sendiri lo Kang Gareng penyebab akibat yang menyebabkan Pak Tani rasa gelisah sedih hati jebule ngono iku Kang Gareng. Iya ngene Bagong Pak Gundul dalam Kang Gareng kepiye? Iya Ki Gareng kepiye? Kang Gareng ki mau kepengen mastekno marang awakmu. Lah Kang Gareng iki mau ya sak temene ya kepengen bahas bab iku. Kepiye apike kepiye carane supaya padha warga masyarakat Karangkadembel iku padha ora gagal panen. Tembung tegese awake dhewe kudune berusaha berikhtiar dan berkekuatan tenaga lan pola pikir tetep dijalake kabeh iku mestine ana sing maringi yaiku Gusti Kang Maha Kuwasa ya sing dijaluk awake dhewe sing kanthi slamet wilujeng ora ana halangan napa-napa ngono Gong. Pancen yo ngono kok Kang Gareng. Tapi maaf ya Kang Gareng. Tapi nan aku mau ngantuk. Tapi nan aku gak sengaja kok Kang Gareng. Ya maaf Iya. Ngene Bagong Pak Gundul. Iya Ki Gareng. Ditatakno atimu. Pancen iki taune pancen taun ngene. Muga-muga sepenting awake dhewe syukur kewarasan, Dul. Senajana hasil panenmu rada sorakep. Sing ora tok kepengin ki keterak homo sing tiguse. Lah mula saka iku awake dhewe kudu sithik-sithik padha kepiye carane diajaki. Tegese piye Ki Gareng diajaki ya sepenting awake dhewe iki berusaha Dul. Siap Ki Gareng, siap Kang Gareng. Iya. Iki ngene Gong. Kang Gareng arep nutupe laguku mergo iki ngono mau Kang Gareng iki diutus Kanjeng Rama supayane iki dina Kang Gareng kudune tilik-tilik ana ing peken sebelah. Mergo kepiye kahanane ana ing pasar kono Gong. Siap Kang Gareng.